Nanging menapa pangandika paduka lajeng Pangeran Arjuna? Sabda pangandika paduka dhateng pun Pangeran Arjuna landhep kados bajra lungit satemah seperat Pangeran Arjuna nilar ingkang putra. Duh Rama, Rama badhe kados pundi menjang lairing jabang bayi menika? Duh anak kunduk Dresanala. Walah ora pati nduga mono. Merga pun Rama iki ewa ya ing pambudi nggih. Ewa ya ing pambudi. Apa ingkang bisa tak lakoni, apa ingkang bisa tak tindakake jer uripku iki ana sak ngandhap pepada padaning Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Kowe bakal didadekake geneping Hapsari. Aku nampa dawuh supaya misahke kowe kelawan panengah Pandhawa. Nggih. Apuranen pun bapa ya nggih. Tuh anakku. Dewa kang maha adil, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang? Kula menika tiyang sepuh ingkang kados pundi? Aku ki wong tuwa sing kepiye? Jeneng anak mono arep omah-omah mangun bebrayan. Lah kok keduga tak wigarake, tak pisahake. Oh. Dresanala menyang endi paranmu, Ger? Menyang endi paranmu? Aduh. Dewa. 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 Pangarep-arep malih datan wonten pangajeng-ajeng malih Tyasira risang Bathari Dresanala wis tinilar guru lagi kamangka nggadhahi kewajiban bobot jejabang bayi pitung candra yuswane. Kocap ingkang purus miling-miling gegana nenggih dewa ingkang nyewangan Surdaya nenggih Sang Pandya Bathari Durga. Kocap marpeki lanung jiwaning Sang Bathari Dresanala kagiat kadur wekasan.
menungsa padha ora tata. Edheh jagat pangestu para. Kanjeng Ibu, apa? Wah, lan iki sing kula antuk-antuk rinten pantenaning dalu. Putri ingkang nyata Sulistya ing warni. Tobat nganti celat nggon ngomong, waduh, sangka kaslak bombong ing manah kula Ibu Betari. Iya, inggih. Kakang Mbok. Po. Waduh, oh ya pramila ben leres Kanjeng Ibu. Piye nggih, bener kepiye? Iki ingkang Mbok Jangka, iki ingkang Mbok Gayo. Nggih, langkar kasinggihan mekaten. Iya. Leres ujaring para kaki-kaki sami ngendikaken, sami nyebataken. Bilih ayu-ayune wong wedok menika nalikanipun bobot. Aduh. Nyawang wong wedok lagi mbobot kok ketok pamore, ketok limen corong sumunar tejane. Ora iki Durjana iki padha arep ngopo? Lho aja banget nggonmu. Nyenyamah nggonmu ngias marang noting tunggal Malaya. Prabu Dewa Serani. Kanjeng Ibu, apa? Kula aturi sumingkir yen saking papan mriki mindak paduka dados obat nyamuk. Obat ya sekono dipenake ya nggih. Iye. Wong ki arep kasembadan panjangkane apa wae dilakoni. Oh, lak nggih ngaten kedahipun ngaten. Iya. Kowe wong lanang ora mikir. Wong lanang babar pisan ora duwe petung. Ngerti kanane wong wadon lagi mbobot. Monggo wis 7 sasi. 7 candra yasmane kok ya meso arep digonjak. Lho digonjakake enak. Wis mataun-taun aku ki empet tresna karo kowe lho. Ayo tampanana katresnanku. Ladenono berantaku kasrakku macen aku kepengin nyanding garwa kelawan kowe. Ayo, Gage. Gage ucul ngono. Kakang Mbok. Sawangen to, sawangen pasuryanku. Bagus aku mbane janoku bagus aku. Iya. Ora sudi ora pojo-pojo aku ngladeni karo kowe. Wong lenang murang tata. Ngrebut garwane wong liya. Lho, gagah-gagah wong lanang. Baguse wong lanang kuwi nek wis kasembadan ngrebut teke kancane. Kakang Janaka kuwi iki kancaku, Kakang Janaka kuwi memitran wis suwe karo aku. Ayo manuta Aladenana berantaku ora sudi. Pate. Halo babu. Ngawe ngabdi kepatihan Gusti nuwun Dewa Serani kula nyadong dawuh. Walah keparep. Padyaba kepiyake. Nggih. Kare kalampit burung katimpul gajah gelar singa barok. Aku wis kedanan tenan karo Kakang Mbok Dresana lho. Lah teng pundi? Kae mlayu ayo dibujung bareng-bareng. Oh, ha monggo. Oh. Ayo babu. Oh.
iki, Kang. Anggra seru sesumbar mawa lindhu pume konjing kumelodok kumalodok guntur getok Dimas Antasena nyandhek marang lakuning para lancur-lancur Pandhawa kuwi bakal mlebu ning wewengkon Kayuwangan Suralaya. Iki sing dituju ora Suralaya, Kang. Lho, banjur ngendi Dimas? Sing Taman Dauru sing geger kuwi Kahyangan Suwarga Dahana. Mula awake dhewe ngenteni ning kene. Iki papan jenenge Repat Kepanasan. Repat Kepanasan. Heeh. Sampeyan rak ya mesti kelingan nalika sampeyan dijedi ning Kawah Candradimuka, sampeyan lair ya perang karo Ratu Buta Gergasi. Jenenge Prabu Kala Percana kae. Kelingan to, Kang? Yo, aku kelingan. Ora iki awake dhewe arep ngopo iki Dimas Antasena? Lah kok dadi padha mandheg nggone lumaku ki eneng perkara apa, Dim? Nuwun sewu nggih. Wonten pangandikan napa sing ajeng panjenengan ngendikaken? Sik Lek, iki ngene Lek. Mau aku kok brebat-brebet mambu wadyabala setran Gandala mayit ki apa kira-kira Kahyangan Suwarga Dahana ki kecemplungan wadyabalane Brari Durga ngono apa piye ya? Waduh. Malah kula mboten prayitna ing sasmita. Lah sampean ki wing kendel kolethok ning batine ora tau diasah. Mula ki kaya aku niki lho meguru dateng sinten? Pak Garda. Kae guru apa spiritual lho. Apa spiritual? Aneh-aneh ora. Ayo Kang, ora. Kang, sawangen kae Kang. Katri gumulung mangrempak ing wadya Karadakura. Karadakura rek kiri. Wah, edan. Lah kok kae dadi dampyak ora pangling Wadyabala Sekenegara Tunggul Malaya Dimas. Wah, lah berarti Dewa Srani iki jan gawe kisruh iki arepan. Lah keparengipun kados pundi kula mung kantun nderek kemawon Anggir Antasena. Aku ming manut lho, Dim. Aneng perkara apa-apa aku babune dijawil aku saguh ngundurke. Kae sawangen kae. Weh, lah edan, Kang. Apa? Sawangen kae, Kang. Weh lah. Betari Dresanala kae diuyak-uyak kae. Diuyak-uyak karo Dewa Srani sak wadyabalane, Kang. Nek iki nek ora dindhek, mesake kae Yayi Putri diuyak-uyak wong lenang pirang-pirang. Keparenge Dimas Antasena piye? Mak sing sencaki. Ayo. Petukno sike, engko tak susul Mak Sile.
apa wartaning dadalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikane ngoyo suduk coco mrateng geger sok manyo hilang raganya terus linteh ora ngusike watatita bedeba bangsat elek ora iki ora pangling iki rasen sakit ta iki iki wadya blontor watu kok celandan tekan kayangan lho beh Wadya Bala Tunggul Maloya dasar kepara estu. Sencaki ta kowe? Dasar kepara nyata. Sapa kowe? Tumenggung Prawara Kendra. Prawara Kendra. Benul. Oh, betul. Kowe kok ngendhek lakune Wadya Bala nggone mbujung marang Betari Dresanala. Kowe kok ngendhek lakune Wadya Bala sing negara Tunggul Maloya nggone arep mbujung lan arep merwasa kelawan Betari Dresanala merga ora gelem jawab karo Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Dewasrani. Arep diperwasa, arep kabake. Arep to kabake. Arep tak ruda pariperkasa. Piye? Ala ruda pariperkasa. Arep ngruda paripeksa Betari Dresanala. Kudu iso mecah sirahe Sencaki. Kelakon panjang kamu dina iki, ha? Ayo. Sampai
sing. Cikyal kowe Parati wow. Yeah. Wow. Yeah. Wow. Iya. Iya. Oh, yeah. Oh, ayah. Oh, ya Mas. Oh, iya. Oh, hui. Oh, ayah. Kisruh tenane. Lo. Lo. Wah, kebroblos. Aku kok tak sepelekke iki. Iya. Oh, jebleske. Jebleske kowe. Woi. Iya.
Sapa iki? Satria Sisiken Anarja. Sapa? Anarja. Hah? Karsarja Anarja budak. Sapa? Sapa bali sapa? Antarja. Kardaya. Subhanallah. Cah dadamu kowe. Wani ngrek kamar kaning Wadi Blos Ketunggul Malya. Iki dudu perkaramu kok kowe melu-melu diajali ye. Hah? Wah. Arep jajal karo aku apa piye? Apa? Kowe ngomong apa? Oh lambeme umak-umik. Kowe sing budhek ya sok bosok. Ha, pecah dadamu. Kok muni makdung ngene? Pelek.
Kadal. Sopo iki? Hah? Sopo prajurit latah? Tetakon karo aku. Dirgapati. Wih. Manungsane cilik kaya ngene kok jenenge medeni. Lho sing penting ki jenenge. Perkara pawakane kaya ngapa ki aku wis manut kersane musuh. Ayo kowe arep ngejak apa? Haya, hut. Ha. Hu. Uya. Hu, ha. Iya, ha. Wih, iya. Duh, Nimas mesti kaneng wang. Sun ke taman leres mere. Wiraswara tibae. Wiraswara. Kuwi ngarep ngunekke kuwi ora muni. Soale bosak. Mesake ibu-ibu Widowati Widodari. Dirgawati. Wah, nek ning KTP jenenge Sunyah. Lanang apa wedok? Lanang. Ning KTP ku jenenge Sunyah. Karepe wong tuaku mbiyen aku lahir wedok ning jebule lanang, metone lanang. Mula dadine kaya dapurmu. Iya. Benul. Ayo, arep jajal iye. Ayo yo. Iya. Oh, ayah. Iya. Ayah. Alon. Raga tuwa. Kowe iso ngalahke Adi Jokowaluya. Sapa sidane arep Adi Jokowaluya mau jari Dirgapati. KTP-mu jenenge Sunyah. Ya wis Aan Rudi Wiratama. Aku ki mbunang sewengi kok mbrobyos. Arep buka kok aku grogi. Jan. Ming buka aku mandang angel ngejo. Ngejak apa kowe? Kowe arep mati dening aku? Sampurnake uripmu kowe. Ngejak jandon tak lateni. Oke. Rumangsane apa? Mati dening aku kowe ya. Awas kowe ya. Haya. Kene rikeh. Terus Kang. Iya. Men nyambut gawe kuwi sing ning mburimu kuwi Kang. Iya. Bangane sewengi ming video call. Widih, bapakmu padha beci. Ndase atos. Ora arep asmara ndonga. Sapa iki? Wardaya. Wah. Kang, Piye Diman? ketemu tenan Kang. Apa? Wardaya wah. Apa kowe Kang winastan Pak Cangik iki kowe kuwi? Pak Cangik dengkulmu meloncat kuwi. Bambang Antasena aku. Oh, Bambang Antasena. Heeh. Ayo kowe arep tandang apa? Tandang ana kridane pangripta gending. Komposter. Komposter ki gak apa mesin gawe pupuk letong kae sik. Apa tukang gawe ringan? Komposter. Nah, kuwi. Komposter. Rabok ye. Yo, jajal.
Kang. Siap-siap watu aku. Oh iya. Oke. Yo. Arek nyoba musuh aku apa piye? Weh lah aku nek kalah karo diapurmu kewirangan. Oke. Ngantem sike. Aku karo kowe iki wadyabala arang-arang ketemu ya Wardaya. Iya. Kowe tak punjung ingkung gajah sak. Upamane Iya. najan aku satriya kowe wadyabala. Iya. Ngantem aku. Begitu kowe malah napas iki, napas apa iki nata tenaga. Ngantem aku tak mungkur ben ora ketok. Mati dening aku. Ngantem apa nabuh demung kowe? Ngantem. Ngantem serune kaya ngono kok. Kurang seru. Oke. Anggep bener. Sopo kae? Ndi? Kae. Wah. Wariah karo Parmi. Parmi ki sopo? Parmi ki sing picek. Ana wong tuwa eneng kok sing disungkemi Gambang. Parmi kuwi. Oh. Arep pecah siramu kowe. Nya tibano. Seru iki seru. Ya seru-seru wae. Oke. Subhanallah wa ta'ala. Subhanallah wa ta'ala. Krasa ora? Ora patek. Wah, setan ki ngece tenan iki. Nya ki nya. Kok telat to? Kudune cek blong, ora blong cek, cek blong. Kudune cek karo blong ki bareng. Cek blong. Oke. Dikasih satu persatu pukulan demi pukulan. Anda tidak akan langsung pecah sirahnya, tapi bodoh pelan-pelan. Piye? Bodoh pelan-pelan. Gagar otak apa piye? Antasena ku ora duwe otak, ya. Sing seru nek antem. Yo. Apa kaya? Ranjau apa ya kowe mau? Kudu ranjau iki tidak termasuk instrumen. Oke. Iki perjurit ampang timen to ning antem iki. Langsung kok ora neng tarik-tarikane belas iki. Iki umpama gentenan ngono piye? Oke. Gentenan apa-apa supaya adil para makarta. Ora sok kulino ngono kuwi ora kena nirokke nek kuwalat. Wis ora ana walang sangkae. Anake wis tak nehi blangkon dadi wis aman. Oh lambemu. Oleh bales iki? Oleh. Bales nyo. Arep ngantem cengel. Boleh. Arep ngantem dodo boleh nyo. Iki. Oh. Glamber. Lambemu. Bojoku karo aku polaku Gagenya oke. Geger iye, bokong iye iki empuk ning elastis. Wis aku tak ngantem sirah wae wong kowe mau ngantem sirahku bola-bali. Yo, Ning marep rono oh yo. karo sedakep. Oke. Piye iki sedakep? Kelemon kok ya koyor grup kok ya kowe. Oh yo. Gage kang selak minggat. Yo. Gage kok suwe men aku ki ngenteni ora kok ndang des. Ayo sabar to wong antem ki nggunakake rasa pangrasane. Aku arep mantak aji sik. Ngampet ambekan. Yo. Ora tata tenak pecah sirahmu. Tibakno mati. Sing mati aku apa kowe? Aku nek umpama kowe digdaya aku mati. Nek kowe ora digdaya ora gini-gini. Ayo Kang, 1, 2, 3.
pas parane jembar kubure Kang. Apa? Golek pendemung anyar Kang. Tewas neh kok Kang. Sakake cah. Mengkap-mengkap ngene sirahe sih. Ayo Wadyabala Tunggul Malaya arep cawe-cawe perkarane. Lancur-lancur Pandhawa, Gatotkaca sing ora trimake untir pecah sirahe. Oh, aku kewirangan kabeh iki. Wadyabala Tunggul Malaya ora ana sing mangga mulya. Aduh. Aduh ya. Aduh ya. Lho ngopo kae? Ora ana udan ora ana angin kok kuyang-kuyang cuk. Iya. Apa to iki? Iya. Ayo. Ojo. Diar kowe. Aku ngilang tak betrot. Anggepe apa? Rumangsane kok Kang rene Kang. Yo. Resik alon-alon Kang. Yo Dimas. Heeh. Anggepe rumangsaku kok Durga kuwi ora ning papan A ora ning papan B kok senane gawe kisruh. Lho lah iya, lah. Ngesokke dhewe wong tuwa. Iya. Iya, Dimas. Kang, wis Kang. Apa? Krungu bayi nangis ora, Kang? Bayi nangis. Heeh. Rungokno sing tenanan. Tenan Kang, rungokno tenan. Aku krungu banget. Kang. Rungokno. Seko arah kono iya. Rungokno neh. Kang. Apa? Kok bayi dibuang, Kang? Oh, lah bapak mbokne meng gelem enake ra gelem ngopeni. Mesake Dimas kok suarane kok keloro-loro. Sawange, Kang. Kumbang ngisep madu sarining tawang
miang kagungan to sing sim sasat sampun prapti katon asta pukulon lah tenara pati om Rama dewa ningsun Dewa yanun tunawa ngaprang kaspada saran-saran mangem-mangem nawang ayu manganmu sawela gring Nomo sidam sekaring bawana langgeng Narabja Kaneka putra perkinsang warudayang Pak Bong bobolong kali jedhe sapa sing gawe nangka basak dikapyak kari betone lodol ya iya Kaneka putra jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa ulun aja duna dungkap atur kita jernyata panjenengan ulun wis ngawuni-ngani saha ulun wis pirsa marang apa kang dadi legetaning ati kita Narada, inggih. Wah, syukur binake sewu. Mangayu pakca sekedhi jumrawuh matur sampun pirsa dhateng menapa ingkang kula penggalih lan menapa ingkang gumana musik wonten salabeting manahipun ingkang adipun Kaneka putra Sidik Mangudal-udal. Pramila miturat atur kula ingkang sampun kula aturaken kala wau lumantar batin. Kula suwun dawuh patuke wang pikulun padha wenang paringa dawuh dhateng jasatipun ingkang putra. Inggih ingkang abdi pun Kaneka putra. Begelun. Babar pisan kawedharma ingkang sejati murih. Sumeplang rasing manahipun ingkang abdi pun Kaneka putra. Iya. Narada, kula wonten dawuh. Ulun mangerteni yen to jeneng kita mesgul manahe merga para dewa utamane Manikmaya ingkang sak geleme dhewe patrape. Inggih. Banjur dawuh ulun mung mangkene, kadiparan Begelun. Mangerti kalamun to bayi ingkang den kandhut dening Bathari Dresanala sak mengko wis linahir ana ing jagat. Waduh. Mangka yuswanipun nembe Sapta Candra utawi 7 sasi mekaten Pungulun. Iya. Kabeh iku mau dumadi merga sangka anggone Bathari Durga ingkang merwasa kelawan Dresanala. Inggih. Banjur bayi iku mau bakal dilebur ana ing kawah Candra Dimuka dening Bathari Durga. Nanging Narada kula wonten dawuh jeneng kita mboya perlu kuwatir amarga panjenengan ulun wis minta sraya satre ngranduga malaya iku Bambang Antasena senajan to panjenengan ulun mboya dawuh nanging panjenengan ulun iki bisa gawe lakon jeneng kita Narada mung cukup nyawang sarta maspaosake kahananing kayewangan saka kaduhan bayi Narada kagyat risang kapirang urinanggul kinembet-kembet
Kagyatri sang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Kagyatri sang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Wah nganti kaget banget manah kula niki wah lak dadi kados mekaten kauntanipun. Lajeng kados pun dikantoripun bayi mengke menawi badhe pun lebur wonten ing kawasan Dradimuka. Wis jeneng kita mboya perlu kuatit. Yen mangkono ayulun kanthi nyawang kananing jagat mercapa daya jagat tribawana. Iki mangga kula dherekaken pengulun. Elok tenan. Bagi kuping batu itu buat anaknya Janaka. Gila nih menungso wujudan kaya ngene. Iya tak lebur mati dening aku kowe. Karo cah cilik. Oh alah Durga. Niken. Menungso ratatan ae tututane mesake tak ayo maneh bayi iki. Cah bayi kayak didusi nggon lava. Nek ora mergo bayi ampuh iki wah iki anake Paman Janaka iki kamangka. Anake Betari Drasanala. Wo lah Durga arep nemoni lakon apa kowe ya? Bocah iki tak kelomotane tak olesane. Nganggo banyu sungutku, teges iki tak dusi banyu gege mendang dewasa bocah iki. Tangin tang tung tangin tang Soi lho. Turas dagelan kok. Oh, lah sing gedhekke aku mula ya dadi lanyap kaya ngene wong nek Paman Janaka ki luruh wonge. Mbokne iki ya aduh keceplosan.
Kowe sapa? Aku to. Iya, Aku iki kakangmu, Dik. kakangku. Heeh. Jenengmu? Mas Antasena. Oh, Mas Antasena. Heeh. Jelukun aku Mas. Oh iya, Mas. Iya. Loh, aku sapa kok iki apa iki molat-molat kobar? Iki jenenge Neraka Jakanam. Ya Kang Winastan Kawah Candradimuka. Oh, mbok kae pitike ditulungi. Iya. Aku ro karepmu nek kae pitik kon nulungi ndak selak digawa bar sidin to. Iya. Karo si Klimen. Oh, kowe iki Mas Antasena. Heeh. Lah gek aku ki sapa? Ya, kowe nek arep ngerti jenengmu, Iya. kowe iki bar lara, ngono. Kowe agi wae lair, tur lairmu ki lair lara. Dadi kowe ora ngerti kowe sapa, kowe iki tak gedhekke, tak klomoti, tak olesi banyu sungetku kuwi temah kowe dadi dewasa. Ngono Mas Antasena. Heeh. Anjur jenengku sapa ya, Mas? Ah, kowe iki urung duwe jeneng. Iya. Kowe tak jenengi gelem ora? Iya. Tak jenengi gelem ora? Iya, gelem-gelem. Ning sak karepku lek kon jenengi. Iya ora apa-apa, ora apa-apa. Heeh. Tak jenengi Anung piye? Ben kowe iso Anung. heeh, tak jenengi Anung piye? Ketoke kok kuwi jenenge wong ngantukan. Cen ngantukan. Jenenge Anung Supardi kuwi ngantukan. Anggere tunggak monem ayo sing rukun wis cep. Ngraga Sukma terus sapa-sapa diincen. Tak keplak lho kowe Mas. Aku moh nek jenenge kuwi elik jenenge. Tak jenenge Jaya Karneli wis. Sapa? Jaya Karneli. Jaya Karneli. Waduh, gagah tenan jenenge. Kandhani kok. Wis. Ning kowe anu Piye? kowe tak aku kadang tenan kowe tak aku adik kandunge Antasena nek kowe gelem nuruti apa sing dadi kekarepanku. Kekarepanmu apa? Ah, kowe delok kae ning dhuwur kae. Endi? Dhuwur kae. Kae ning wong wedok kae. Endi wong wedok endi? Kae lho sing untune dibethek kae lho. Lho, kudu sing medak-medok kae. Udu. Lah nek sing untune dibetheke ya gaweane medok kae. Tak keplak tenan lho kowe Mas. Sopo kae? Kae jenenge Betari Durga. Oh, Betari Durga. Heeh. Nek kowe pengen tak aku kadang tunggal kandung tunggal apa biyung karo aku, Iya. kowe metu ana kae sing jeneng Betari Durga kae petuk ana. Nek aku wis metuki Betari Durga, Kowe omong nang Betari Durga. Betari Durga, aku nyidam kawuran, pokoke nek ora kelakon panjangkaku aku trima mati nglalu, ngono. Loh, nyidam apa? Nyidam pengen digendong Betari Durga ning mapane ning Kesemekan. Apa? Kowe nyidam kepengin digendong karo Betari Durga kae ning gendong nang mlebu nang kon Kesemekan. Gendong ngarep. Kesemekan ki apa? Tamangi. Oh, kuwi. Ya. Aku rung tau weruh bentuke. Makane kae tok nggo ajar titis-titisan. Iya, Mas. Ya, kowe Jaya Karneli. Apa Mas Antasena? Budal. Oke. Didikanku dadi tenan. Budal. Weh, ampuk.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Mbak iki sapa Mbak Tobat iki sapa ana bocah mbranyak masemone munggah ning kayuwangan takon karo aku Jaya Karneli Mbak Tobat Jaya Karneli babar pisan ora duwe tata krama ora duwe subasita ora duwe unggah-ungguh ning atase ulun iki dewa kok jeneng kita ora basa basa ya apaan itu Mbak Tobat iki bocah apa bocahmu Mbak Tobat basa ki apa aku omongan ki ya wis kaya ngene iki apa kowe sing jeneng Betari Durga iya Pak dasar para nyata Mbak Tobat kowe Jaya Karneli heeh Betari Durga iya ana wigati apa methuke karo aku walah mas aku kok isin aku ora apa-apa enak oh iya sida ngomongan batin Betari Durga apa yen aku oleh blaka suta karo kowe iya aku duwe pepinginan yen to pepinginanku ingkang tak jaluk kowe ingkang minangkani iki mengko ora kasembatan aku trima mati nglalu Tobat Jaya Karneli iya kowe duwe pepinginan apa rasa kukur-kukur iya bingung aku kepengin mbok gendong kepengin tak gendong iya yen mangkono ya Tobat mesake bocah kowe bayi wingi sore yen to ora kasembatan panjang kamu kowe arep mati nglalu Jaya Karneli iya gak kene tak gendong ora kok gendong biasa ora kok gendong mburi gendong ceglek ki ora lho banjur gendong sing kepiye sing mbok arepi aku njaluk tok gendong ning Leng gendong nganggo kesemekan yu. Apa? Aku njaluk kok gendong. Balenono. Aku njaluk kok gendong ning olehmu gendong nganggo kesemekan. Apa? Apa? Kowe muni piye kowe mau? Kowe muni piye kowe mau? Lha bocah gilani. Piye apane? Wis oleh poin urung. Malah melayu gila kok. Bengok apa? Melayu kami gilan bocah gilane. Waduh ya. Ngene ya Li. Apa? Li, Jaya Karneli. Oh iya. Ngene. Pokoke bakune kowe kudu kasembatan digendong ning kesemekane Betari Durga. Ngono Mas. Iya. Nah ora aku pokoke moh ngaku kowe kadangku. Waduh, repot iki. Gelem ngono ora gelem ya wis. Apa kelakon nek kowe ora tak aku kadang kowe urip lontang-lantung dhewe ning jagat ora ning kancane, ora ana sing kenal kowe, ora ana sing gelem ngomong kowe. Jaba Mas Antasena. Lah karepmu Betari Durga diuyak. Nek ora kecandak, ayo kudu kecandak kaya nyanti playune nanti parane kudu diuyak. Oh iya, manut aku dawuhmu Mas. Dewa bola-bali wis bola-bali kowe gawe keluputan kowe. Aku ki ngerti legetane atimu janjane kowe sengit karo aku ning sing arep paten iki bendaraku para Pandhawa. Ya ora? Ngaku pukulan.
sidam sekaring bawana langgeng. Betari Durga pukulan kula nyen senjata pitulang pukulan kula nyen senjata pitulang kula nyen senjata pitulang kula nyen dipun tulungi pukulan kula nyen berto pukulan. Durga jeneng kita kenapa? Kula nyen senjata pitulung. Wedhus. Mau tak unek-unekke meneng wae mbasa. Begitu bojone sing merangguli terus omong sak kelimah rong kelimah. Dewa iblis. Kakang Semar. Apa? Menika garwa kula. Risrti. Kula nyuwun senjata pitulung kula matur kula dipun bujung dipun lare nem-neman. Ingkang nyidam kawan pengen pun gendong mawi kesemekan kula. Apa? Dur piye Durga? Ya Semar Putra wonten bocah naminipun Jaya Karneli. Terus piyambakipun nyidam karo mawi mboten kasempatan kegayuhanipun luwung boyo mati nglalu. Pengen ngopo? Pengen pun gendong dening kula. Gendong ambek digendong wae. Gendong niku nyuwune tenggen kesemekan. Pengen aku. Tapi tulung. Kono dilabuhi kono. Mau tak omongi. Oke rata rungokke begitu bojomu sing ngomong. Tapi ning sakarmu nek arep dadi dewa, ora nyawiji lathi lan pakartimu. Durga wonten dawuh. Ulun singetake ning Lembu Andini. Inggih. Piye? Napa niki lare ingkang namipun Jaya Karneli? Ah takonono. Ora mengko sithik, apa jeneng kita ku ngaran Jaya Karneli? Oh lah. Wasis Waskita ing Esti kowe. Lancip panggrahitamu. Sapa kowe? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru? Iya. Jeneng kita Jaya Karneli. Ya. Sing mburi sapa kowe kaya totok uwak? Totok uwak ndarmu. Semar. Sapa? Semar. Ya, apa kowe sing aran Jaya Karnaval? Jaya Karneli pecah sirahmu lho kowe. Pecahan. Tak pecah isine meng 5000. Bathara Guru kowe. Dasar kepara nyata ulun Bathara Guru jeneng kita mboyan duweni Subasita. Iso Subasita kowe Subasita mau-mau. Wolah. Yancuk. Kae ngopo kae Semar kae ngopo kae? 100 wae kowe sesuk. Ora ngerti awake lagi lara kok. Nyelangkrak sak nduwuring tenggak. Ayo, aku reti Betari Durga tok singitke ning nggon jero sapi. Ana wong kok didelikke nggon weteng sapi ki apa ya tumon. Jan bener. Betari Durga ki didelikke nggon sapi. Nek kowe iso nuku sapine Betari Durga dadi duwekmu. Tapi ana syarate. Syarate apa? Semar. Iki kudu tok pateni sithik. Sapa? Bathara Guru kudu tok pateni. Oh, ya manut aku. Kakang bajingan. Mati kowe. Mas, apa? Betari Durga ki didelikke nggon sapine Bathara Guru, Bathara Guru minggat tak pateni. Lho sing aku mateni Bathara Guru sapa? Iki
tugu proklamasi iki. Anan sinten iki sing nemu sinten? Aku. Oh ya bener. Ngono lumrah. Sing nemu kocluk dadine kocluk cae. Oh, kowe kenal karo Mas Antasena? Ah iki tepang no. Kenal karo Mas Antasena? Kenal. Lho. Kenal. Pernahe apa nek kowe karo Mas Antasena? Niki Mbah Buyute. Dadi niku buyut kula. Kang Mas Antasena niku lambene Oh ya. Piye iki, Mas? Diuyak sak kecandake. Mergo Betari Durga ndelik ning gone Bathara Guru. Iya, sing tau uyak genten Bathara Guru. Ngono? Heeh. Budal kapan? Ha saiki no. Yo. Iki ta. Le nemu teng pundi niku wae? Nang kawah. Anak sinten? Ngomong iki, Kak. Pripun? Anake. Mosok. Iki kok ngene ora percaya yo, delok yo. Nggih. Ayo tutu bareng-bareng. Ora pati ndugamono. Yo tututi bareng-bareng yo kaya arep kaya ngapa sambunge nglakon. Nggih kok kula derekke to.